Iki dek, manuke api ta? Gede. Mas tak coba nyala ya, Mas. Iya dek. Kok mantuk-mantuk, Mas? Mantuk. Mas. Lah, ujas biar rapi. Kayak wong kantoran nih. Iya iki wis awan. Kita gawe kopi. Manis enggak, Mas, kopinya? Manis dek wis kaya sing gawe. Durung tenan aku bojo tenan iki. Bojo kaya kowe iki. Ayo kita masak perhatian mana? Dia mantep nang kopi nih. Jadi aku makan di sini. Oh, gitu. Udah kamu ngomong itu. Mas, masalah tua Mas, Dek, tak makan sih. mumpung bojoku semangat kerja, aku tak nelpon masalah. Apa lagi nelpon? Wah, bisa. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Jarene arep rene Mas Didora. Oh, ya wes, aku tak rono iki. Tak OTW saiki ya. Entani. Wes tangkane ngomong ya Mas. Assalamualaikum. Mas Alex, ayo Mas. Iya, terima. Kayak tinggalan ya, apa ya? Oh iya, HP. Iki dek, manuke api ta? Gede ya Mas manuke. Kok enak dari wong iki? Apa iki? Iya dek, gede ta manuke? Alah, aku karo bojomu iki mah manuke mah. Iya Mas, tak coba nyala ya. Iya dek. Kok mantuk-mantuk Mas? Tapi mana dek? Ngono ta Mas? Sayang dek, malah matane ireng. Apa-apa lah Mas, yang penting gede. Iki dek mana ya? Wes, kok nyala Mas saiki. Aku dek. Malu. Yes dek, aku tak pamit ya, aku tak mulai lah ya. Yes dek, aku tak pamit ya, aku tak mulai lah ya. Iya Mas. Mengko lek enek apa-apa telepon wae. Gampang lek masalah langsung lepok ning manuk.
konti kowe. Yo, ngebokne manukne bojomu. Manukmu. Wong bojomu sing njaluk kok. Tak harep tenan iku. Tenan, bojomu sing njaluk. Jare bojomu manuke luwih gedhe kok timbang manukmu. Iki lho kurang ajar. Sampai lho, Dik. Bojone kerja malah main karo kancaku. Malah ngongkon ngebuani manuk barang lho. Oh alah masalah ngono mau to Mas. Emang tak kon nyeboni mau Mas. Manuk iki. Iya Mas, apik manuk teman. Durung dhewe to kowe. Apa mau bojomu? Jadi tenan wis. Yo, manukmu lho cilik. Saya salah paham dhisik to, ngene iki lho ceritane. Wis Mas tak jikokne kandangin dhisik ya. Oh, ya. Alhamdulillah no, kowe saiki payu. Saiki kowe ndek majikan anyar ya. Muga-muga betah. Dadine kowe iso manggung kutuk sing apik ya. Iki Mas kandangnya leboni saiki. Saiki lepone ya. Iya. Pas iki ya, mlebu ya. Pas. Apik tenan. Nah, ngono lho Mas ceritane. Oh, ngono ta ceritane. Iya Mas, makanya aja salah paham dhisik. Udah minta maaf karo Mas Alex. Oh, alah aku mungkin salah paham toh. Ya malah ana durungane dhisik lah. Salah contoh-contoh. Tak mulai ya. Ya. Durusi mana bojomu.